sing tak tuku kowe ngajak ing tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah dipateni mangkel aku mangkel yen kepatok irunge kudu tak ciwal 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 ora ciwal lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelem aku tiwas dandan mas kowe ora teka Jan. Gurung tak dele bokongku. Alah, alah. Halo. Seneng aku iki. Halo. Alah. Lah. Sopo ngomong? Aku. Terus Mas. Terus sih saya terus sih. Aku kudu wis ae. Alah. Alah. Janjane kowe nang endi? Galagatmu kok tambah nyurigai. Atiku sujana kowe kencan karo cah kae liya. Sepisan katamu wong bagus dadi laku godho ati rintan siang dalu inara benci warga ngonteng rasa temete sing kalbu ler ngoyahi segara kapan bisa luke hatimu suwe nggonku ngenteni lewangi di kapan antuk jampi dadi ati sawiji najan wabot tak lakoni sabda pandita ratu mangsliramu dadi bojoku mugi Gusti nglilani tresnamu kala tak gawa mati. Ji, Gugu Kasmoro, Pedang Kuning, dilanjut Lewung. Serangan kening ngereni.
Suwe gak tau kebetuk sinden cita ike. Ayo monggo Bu Titin. Oh jenenge Bu Mbak Reni lho. Lah nggih. Nah nggih. Kepingin ngomong tapean. Enggak nggih pun suwi mboten tau Nggih. ketemu. Nek pingin ngomong sampean ngomong kok mundak ngimpi kaya Pak Bungkus. Ojo diempet lho. Blarah terus aku. Nggih. Nggih mekaten kalawau gendengipun inggih menika pegat tresno lali janjine. Langsung dipun sambung kalian Lewo. Lewo. Panyuwunan saking Bapak Sogol. Sogol. Nggih Mas Krisna, acara menika mboten kesupen didukung langsung kalian Padang Bulan TV. Channel YouTube Desa Patihan. Juga ada Mas Ian Channel juga terima kasih. Iya Mas Ian juga terima kasih. Anggota EDW.